nganti loro lambung ngene. Lambungnya tepundi? Ya siki lambung iki. Oh, jenengan itu dikasih Allah sakit lambung, berarti jenengan harus berhenti kedanan wong wedok. Diturun ramakian ada sisi baiknya, ada sisi buruknya. Nih ada sisi buruknya. Ini contoh sisi baiknya. Nanti kayak pacarmu. Bukan pacarmu loh. Apa-apa kok beli mulu. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Ngesak sampean iki wis ora iso ngomong apa-apa. Nyawang salah dunia badanmu iki wis pikiranmu iki bingung. Mergo kelahiranku iki kelahiran gampang kedanan. Dadi wis paham karo umurku. Ning kedanane iki tetep anggere ning wong ayu ngati iki kedanan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya apa kok kemudian dia? Apa? Kemudian dia? Enggak. Ya apa? Saya kula pendaran mboten nate napa? Niku joget. Jadi nek mungkin-mungkin. Loh, kok orang joget iki biasane ning apa? Apa ganti profesi? Mboten kan ini kan sasi Ramadan, puasa. Jadi itu libur. Jadi Sampai dia puasa ya? iya, kula puasa alhamdulillah. Puasa kok malah tambah soyo. Saya lemah. Ya iya puasa kok malah soyo ini. Soalnya kula puasanya namun 3 hari. Oh, poso itu tendang. Jadi poso keplak. Iya, jadi awal kali akhir. Tapi akhir tengah ya naik. Oke. Romo, Iya kabar ibu. alhamdulillah pangesune panjenengan kula sehat selalu. Iya. Panjenengan pripun? Aku sehat. Nggih, Kumpul alhamdulillah. kita mengguli kamarmu. Apa? Mengguli kamarmu. Nggih, kamar kula. Kamar RS. Kamar rumah sakit. Cari itu. Sinten? Satu. Jenengan. Tapi so. Nggih. Ning sing dietan to. Nggih. Yo kuwi kok nggone itu satu. Loh, pira to Romo? Jenengan sakit Romo. Ya Allah, Romo. Niki kula nyedeki jalan bener mana bawa. Ora pompone aku mikir kali loro lambung. Wow. Jenengan sakit lambung Romo. Lambung. Alhamdulillah. Aku kok oleh kursus ya sampean. Mikir ayumu nganti loro lambung ngene. Lambungnya tepundi?
Ya sikil lambung iki. Tapi saniki pripun? Sampun. Saiki rada gendeng titik ngono. Jadi soyo-soyo ngomong ki rada ora pati sadar ngono. Nggih Romo. Makane Romo dikandani kalih anak-anak ini ku sing manut. Saniki jenengan niku sampun sepuh. Jenengan niku dikasih Allah sakit lambung berarti jenengan harus berhenti keganan wong wedok. Itu bisa jadi itu sebuah obat Romo. Berarti orang lain itu wong wedok. Nggih. Lah nggih mboten napa-napa nyebut wong wedok niku mboten napa-napa. Tapi ya terus Aku ngene iki dinding ki nek gitu. mboten napa. Kok tangan ngono ki rasane ngedhet piye. Mboten napa. Maksud iki pikiranku ki gegete rono neh. Kelahiranku ki kelahiran gampang ki darah kaya wektu sing iki. Mboten napa-napa gampang keganan mboten. Ini aku yo tuturono tapi yo lek kira-kira pengen andel asmara ora ketang sak kebiaran ngono yo tuturono. Apa? Ya maksud iki iya lah yo ora penak. Iki yo kuwi yo kok mangan yo kok iso lho. Yo mangane mengko lah. Karang memang. Mangan kok. Ini cerita aku mangan juga dong, mungkin aku bisa. Mungkin bagi napa-napa kan mumpung anu toh, mau mumpung boten nabung, jadi disami mangkin. Ora sampe iki panjang main. Masih nang nek golek bojo ngati-ngati. Wong nek golek bojo lak ditani yo. Kowe kelahiran opo? Kula kelahiran napa? Harine. Hari dan pasaran. Kula Selasa Wage. Nggih. Aduh tiba pati iki. Oh, judulnya aku sampai kuwi. Selasa Wage, Selasa ki telu Wage iki papat. Dadi temu pitu. Waktu katiup angin, dadi ku iso lakon karo aku lek tindak wong karo aku ning Sumatera kali kuwi. Iki iso lakon. Lah kenapa kok leren minggat teng Sumatera? Lah piye lek minggat kok iso lakon wong aku di urusan oke. Masa jenengan kita si anu to, Mang? Masih pengen menikah lagi. Aku to. Iya. Ora yo ngono kuwi. Lah kowe ngomong lagi wong pitu kuwi wong paling tuwa mulo dadi tulang punggung keluarga. Itu pasti. Pokok wong lagi temu pitu dadi tulang punggung keluarga. Kok sampeyan yo ngono, tulang punggung keluarga. Terus nek padha jodoh sing Jodoh lagi. Jodoh dipaing nek paing giring. Giring iki siji gampang ketemu, gampang tukaran. Kamu rezekine sorot. Nek iki musuh legi, ane ora bulegi nyape. Ono bulegi legi nerimo, boleh iku dadine oleh 12. nggih. 12 karo iku dadine piro? 12. Demo, kedap. Iki acarane nganten. Nganten. Lah sing dadi nganten niku napa dinane? Napa kali napa jenengan masih saged iku? Iki pun jodoh napa? Oh, bisa delok yen samoe aku terus tetapi mantene sama. Namine sinten mantene? Mantene Mbak Mayang. Mbak Mayan, kalih Mas. Karo Mas Mbak Mayang karo panjenengane Mas Yudhistira. Yudhistira ki nomorane Puntadewa. Ngono, iki ratu sing getih putih. Ya, Yudhistira getih putih. Budak garwane jenenge Mbak Mayang. Jadi wis pas Mahyang. Iki Mayang iso tembung Mahyang. Mahyang itu menandakan orang lagi sembahyang. Karep nek siapa? Itu sih. Nek siapa maksudnya? Dungane apa? Oh, dongane kagem kedua temanten. Mugi-mugi nggih atur turuntut radio mini lan mie goreng. Ampun. Ya ngambung pikir apa foto mungkin. Oh, Nggih pas sekarang. iki lho, terus kok. Nggih, Mbak Maya kalian Mas Yudhistira. Nggih, mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah awet anggene bebrayan. Mugi-mugi enggalo gadah ngomongan Mustika Rukmi. mustika rukmi. Sakinah ki sae kudu benar tegese wong dadi manten kudu duwe dhuwit. Nggih. Warahmah tegese wong loro dadi sakinah.
Sakinah mawaddah warahmah baru mah wong loro dadi saomah. Iki jenenge penganten aja melu maratuwa terus, mergo maratuwa nek bela nih 2 tahun iso, tapi nek 3 tahun silae. Nggih, leres. Itu kan. Wis rapi ora? Boten. Kula boten kesusun. Kula tasik jual. Kula dereng kuliah, kula dereng kerja, kula dereng Yo, soleh rapi kono pegatang iya kok ngoyomo kok rapi pegatang kok. Ya, saya ngomongnya tadi itu tak gabungin kalau pelawak ya. Aku ngamuk sampai ngomong nembang karo bocahku. Aku di bocah sini bagus pasar. Oh, makanya kula boten kuliah sopo kok ngerti. Saya wis pala. Ngomong. Salah sih. Apa boten kula pun boten. Belum. Akhirnya ini lahir itu bisi. Jenengane kok nek mau ngoten to, Mo. Jane jenengan kok umpami milih lho nggih, Mo. Di antara sinden-sinden iki kalih kula jenengan milih pundi? Milih kowe. Milih napa? Ya aku deh ganteng. Sore, Sam. Ini tadi tak paske kano karo sano. Tapi ki bocah ki saya anu turun ini dari rong kalau pacaran rong ngerti bilang. Berarti kula nggih rada mboten kate ilmu nek jurung-jurung ngene. Kula pun senengi sing rada greget. Ya kaya aku pengalaman ini. Mboten nek jenengan terketerlaluan. Niki namanya siapa, Mas? Faza. Apa? Faza. Faza. Kelas 3. 3, Bang. Nanti. SMP. Oh, kelas ini berarti. Cilik, mamanya kayak cilik. Ikan. SMP ya cilik. Oh, 3 SMP. Amin sudah paham ini acaranya apa? Apa? Pernikahannya siapa? Mbak Mayang dan juga Mas? Mas Yudhistira. Doanya apa? Harus punya inisiatif sendiri. Grogi ya Rombani ya. Berdek kenal orang kuwi, orang tua terus. Semua cek lah, semua cek. Kita bangun mau benar. Saling sih, saling. Oh, iya kali. Kowe iki dituakan karo iki. Ya, aku mikirnya malah crossword. Oh, ngono lho, aku ki seneng. Ayo. Tuwa sik dulu tuwa. Apa mesti dulu? Dulu ya Pak. Doanya apa? Semoga Sakinah mawaddah warahmah. lah melok-melok memang kreatif. Semoga Siapkan kalau akhir ya. Ayah. Iya. Bisa jalan ya, bisa jalan ya. oke, kita anu dulu, ral dulu. Kalau tadi kan yang tangannya paling ora. Kaya mau lho berancang itu saya. Diturun Rama iki kan ada sisi baiknya, ada sisi buruknya, ning akeh sisi buruknya. Di contoh sisi baiknya. Iya puas semuanya ya. Ya coba. Kewan ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula abruh tresno aton kandhak saking coba marewani Kalau mikir kok. Laire tresno kang suci.
ketem kene lho. Ikan tambah cacing lho. Terus dijoget kok ngene. Ganteng kok gitu. Ora apa-apa dicabeti balik kene. Anu, ora. Ini terang-terang. Jamu nama-nama. Boleh nih. Anggapan aku ki lek ning nggon mantan ki koyo pacarmu. Bukan pacarmu lho. Kapan-kapan ketemu lho. Boleh toh? Lagi. Bisa lah. ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula apa tresno Sama perkosa kan? Kasunyatan yen kok Dia kan Mas. Sama perkosa kan? Kasunyatan yen kok Dia kan Mas. Orang gila kok perkosa. Kenapa? Ya tadi ya. Aman aja. Ya. Wes pasar juga ya le. Lo ngerti nih? Kan Mbak Nika ngerti dari ini. Mulai kan cerita dulu. Dia kan mengucap. Bapak memuja. Yo, saya ngomong nih buat Mbak Nika ini gini. Terus maksudnya sak konco sak barat. Ini kira konco penggerawik dia belajar dalam. Mulai bayar mesok di sini dari Mbak Nika dia. Lagi lah tak dadak. Gimana tetap komentar Mbak Nika. Jadi koyo cocok kalau pepujane opo ngono beli dulu Oh, gitu. Anu, Mak. Apa? nanti mingkeme angel Nervous. saking grogi nih kok ini ngipi apa tenanan tau satu lagi ya Satu Apa sih kok aku Satu satu lagi sing hubungannya Bapak Musima di dulu lagunya apa? Ini dulu lagunya apa? Bapak Muji Mau tahu? Pak Muji apa kok gitu? Pak Muji. Ini lagu apa, Pak? Pak Muji hubungannya lagu nopo gitu? Oh, Pak Muji? wow, Pak Muji mboten nyampe ning napa-napa terkulo lho. Mboten jamu? Nggih, mboten. Bos, iki apa nopo sing tren jaman saiki? Apa nih? Tren jaman saiki lah nopo. Apa niki lagune napa request Mbak Nanda? Apa? Bebe apa yang sungguh mempesona? Apa menjadi menonton? Sip. Napa mungkin ibu-ibu wonten permintaan lagu napa niki ibu-ibu niki sampun anu kok pun ket wau niki nek ngentosi. Ayo, jauh rek. Jadi kayak nggak jauh lebih. Jangan pulang mama. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Enak no? Enak, bisa diambil orang. Kayak gini. Sim. Apakah itu aja?
Ya, datang ya. Enggak.